lak ngono. Oh ngono. Nek nuding ki rak ya sing becik nuding kok karo dalane. Lah marep brana. Kurang ajar iki, kurang ajar iki. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Ancen cah cemburu ki werna-werna kok. Ngono kok ya. Kaya aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mas? Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu. Nesu lah aku ra Tona
jebulane. Kemempengan le merdeka. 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 Oh nggih, jebulane suarane ya Nah, iki ujupe memperingati 17 tahun. Terus iki Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Kaping 78. Nah, iki aku kelingan zaman perang anggere ngene iki. Iki apa iki? Ana pesawat. Peluru. Peluru mabur. Lan iki karo merti dusun. Nggih. Merti dusun. Elok nggih. Mugi-mugi sak sampun merti dusun warga ing salahan mriki saged manggih bagya mulya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan-persatuan kedah dipun jagi. Nggih. Amin. Supados menapa pun gayuh saged kasembadan. Amin. Kae lho Mbah ana saiyek saeka praya. Lah, iya. Lungguh padha rata mangan padha rasa. Nggih. Nah. Ayo mangane iki rasane padha. Nggih. Pokoke telo-telo rasa telo. Nggih. Lah iya kaya. Gedang-gedang. Aku mau mangan gedang katosen. Dadi malah ngono ki le temancep ki untune nek kuwi gedange temancep. Iya. Nggih, matur nuwun Pak Newu, tasih lenggah sembah nuwun Pak Dukung. Tasih ngestreni. Dadi merti dusun kuwi dudu keyakinan ning iki budaya. Budaya. Tinggalane nenek Tradisi ya, moyang. Mbak. Nggih, Upacara adat menika adat. ngujubaken apa ya matur nuwun Matur ini nuwun, sedekah nggih. bumi karo Syukur, Gusti wujud Allah syukur, nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika mugi-mugi Sri Semara Bumi itu wedhak wonten bumi padukasaran mriki wekasan saged ngayomi para warga. Hasile panen sae sedaya. Sae sedaya. Wis saya ngrembaka rezekine ngoten. Nggih. Ngono kuwi. Amin. Budaya ya kudu dilestarekke. Budaya ki ora kur wayang ora koran ya ana senine, ana budayane, ana budaya unggah-ungguh kuwi ya ana. Tata krama. Awake dhewe kuwi nguripi kabudayan iki termasuk ya Mas njaga kemerdekaan biyen melu berjuang, lari nutuke njaga. Bener. Nah, ngono lho. Nggih, nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ya ora iso ngomong. Biyen berjuang toh nyawa to. Nggih. Nek iki awake dhewe ya kudu piye carane mbangun Mengisi kemerdekaan kaya mbahku biyen. Mbahku ki ya pejuang. Oh, to. Oh, biyen perang. Nggih. Kancane mbahku wong 10. Oh, elok. Wah, kowe ndolalah numpak pesawat. Wih. Tekan dhuwur jeblok mati kabeh. Wah, nek ngono si Mbah yo sedo. Oh, mbahku ora mati. Mbahku ketinggalan pesawat to. Ora katut to. Ora, nek katut ya ora iso crita karo aku kok ya. Wah, iya. Nek ngono padha critane karo mbahku lho, Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi gur garek kancane iku gur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh ya. Ya ora maksudnya iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tahu ditembak londo ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Wah, ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, Lah meleset tembakane meleset. sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah ubah wae kok ya arep dipaske dadi ora kena. Iki apa? Lah nek nembak ki ya sing ngepaske ki ya sing nembak kok jer. Nek jeneng ngepaske ya nganggo obah ya. Lah mulane iki to. Lah kok piye ta iki? Kuwi lho tembak kuwi lho rak ya. Lah iya, sing ngepaske ki lah ya sing nembak. Lah. Nek sing ditembak ya sakarepe. Nangke iki Iki apa nok iki? Bingung nok. nglipur para warga masyarakat. Kowe ngapa rasa bingung ora ana kibote ora apa-apa. Sik penting kowe wis rawuh. Ora iki ngrasake tembak mau lho. Hah? Ngrasake tembakan mau. Apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rong gatuk kuping ki lho. Kowe rasa-rasa. Iki cah cilik peluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten sahurun. Rasa. Sembrono kowe. Brono. Iki Peluru kari. gumun. Peluru kari loro kuwi nggo nembak keyal. Mesake kancane mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh. Numpak pesawat kuwi ya. Ya Ya lah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? kok pesawat apa kuwi? Anu helikopter. Helikopter. Lah aku temangsang dek. Arep medun ra iso piye le mikir arep medun ya to? Ah iya ya mesake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Piye, Mbak? Ah ya anu di apa kae dikatrol di apa ya disengget. Disangket ora. Lah nek Kaya wit, cementel kaya godhong. Kaya godhong disangket. ya didonke nganggo nek carane iki apa ya? Apa? Kerekan kae lho. Rasa.
Nganggo apa, Mbah? Lah nganggo apa? Rasa dipikir kowe iki mikir ndagel wae angel kok. Malah iya ya. Malah mikir wong helikopter. Temangsang. Lah tak kira-kira jero jalan keluare. Kok rasa jalan keluare engko rasa Ayo, dijalanke kowe keluar dhewe. gari medun kok tak melu mikir. Lah ya ta? Lah iya. Oh sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe malah bingungi. Ah nek ngono rasa numpak pesawat wae. Hah? Lah sing Rasa- kon sapa yo An? Ya ora ana wong akon wong kono dhewe kok, mula ora tak pikir. Lah mau sing Lah, ngandhake nggih. nek Temangsang kira sampean to. Wis awake dhewe iki dipikir panitia wis seneng rasa. Iya, saiki Sing nyeritake. ngaturke layang pamundutan. Layang. Iki Kita pun kowe mau ono layang ora? berapa layang sing pun masuk teng kula. Ha iki sugeng dalu Masda. Nyuwun podang kuning kagem sedaya Oh, nggih. keluarga. Cih. Trah Madya Utama mugi dados panglipur saking nggih. Pak Yusuf Triyatno nalikanipun wonten Janti Catur Tunggal Depok Sleman. Kala wau panjenengan kala wingi panjenengan pentas. Oh sing nanggap tanggal 5 wingi, Mbak. Cih. Pas tanggal 5 wingi Nggih, nggih. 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 Pas aku ra melu. Lah ora nggo bintang tamu kaya. Lah ya ora wong aku ya ora ana bintange kok. Lah nggih. Ning rak tamu wae kok. Rano bintange. Ayo dipangan le. Kepengin apa piye? Mas aku kowe iki kan mbok mangga ayemi wae. Ya. Nyuwun langgam putra Nuswantara spesial kagem 3 tahun ulang tahun Arfan Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu Mas Bayu. Triyatno Janti. Nggih. Karo iki diwacake Menika dari menika dari RJT. RJT. Apa sih? Relawan Jogja Timur. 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 Nggih, nyuwun lagu Gugur Gugur Gunung. Oh, Gunung. nggih. Salam budaya. Lestari. Budayaku matur nuwun. Nggih. Padha-padha. Nggih. Ha iki gugur gunung karo nggo Nggih. Semangat nggih. ngelem nggih. Nggih. Gugur gunung ki sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting teko ngono karo bengok-bengok mandori wis. Karo ucul klambi wis wangun. Wis wangun. Karo kuwi nek peting sampeyan. peteng. Masuk nyambut gawe kanggo dudang-duding. Ya kanca-kanca. Gugur gunung ki guyub rukun. Kontol baris, holopes kontol baris, holopes kontol baris. Bebarengan ro kancane dilalan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papan-papan diulang-ulangake masih enggal rampunge holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris.
RJT. RJT sampun RJT. pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih? Wis Para RJT niku. sing ngadeg yo ana kok. Lho. Matur Matoke kaya gampyak ora weruh wijane yo. Nggih. Monggo terus napa Terus meneh niki? oleh Ha iki enten Podang Kuning, RJT pundi riyen. Putrana Swantara sik pundi riyen. nggih monggo. Ya nggih. Sing anu sik ya, Mbah, sing nyantai-nyantai Nyantai sik, nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podang Kuning nggih, Mbah? Podang kuning no. Oh, Podang Kuning. Lho anu sik sing lenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sih. Lho wangun Mbah mau sik dadekke mbah yo gemati pangku kok kene. Wes. Lah niki putune. Ayo. Ngapur bae. Ayo ro putu Ah, kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah ini ki adik kakek. Heeh. Adik Adik kakek. Kakek tuwek. kakek adik. Heeh. Ya, monggo. Nggih. Mbak sapa arepan? Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan J. wae gentenan. Lala Atilla. Atile sapa? Bahaya niki. Asmane ki Gak bahaya, Lala tambah. Atilla. Lah ya Lala Atile anake sapa? Ayo anake mbokne kok. Lah ya apa ro bapak? Ora beres sampean mulai ngendika. Ora beres. Atile sapa ngono kok. Lah kuwi nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener. Bener kok. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Guys. Ora titis. Ora titis, ayo wis blawur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan. Engko gak gede aku. Nadyan wujude mung peksi Terus agawe rojiteng Alus manis ngangsem make. Piye, Pul? Piye? wis. iki urung. Iki sing do rumangsa tipis deg-degan iki. Ingat usia, ingat. Oh iki lho, nek usia tetep tuwa ning ya toh. Jiwa ya boleh muda. Oh boleh dong. Nek kuwi ya wis ora iso dikapak-kapakke. Lah nggih to tenaga ayam. Ah wis Ayo carane. Piye nak? Piye? Tenaga tenaga ayam. ayam. Kok yo ngerti tenaga ayam barang cah cilik. Ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan. Ngubeng. Weh, jan padake ajar Ah mlaku. iki wis dan wong tuwa kaya bocah. Heeh, cah edan. Iki mung edan banget nek iki. Nemen kok. Ayo yuk. Ayo do konsentrasi anggere ono sinden apik wis do. Ya terus ke. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya dieling-eling nok wingi piye jam pira. Napane, Mbah? Lear nembang wis. Iki malah menjuwer ya cah cilik iki. Wah, Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. oh, wis duwe putu. Ayo malah mayar kok. Sik bahaya niki, mayar apane niki? Wah, cah cilik cakeknya bojoku ki nonton di streaming ya. Oh, bojo ki nek ning omah, Mbah. Guys, Bojo ki nek ning omah, nek Agene ten iki panggung ngene iki ya. jireh. Waduh, gak gepuki apa-apa. Mongko ngomah ki ra ono bekakas kok gepuki. Kene iki suami takut Cemburu istri. kowe ya cemburu. Sing cemburu ki sapa? Sudah, masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. wah, nggur ketemu kok padu, mbok yo Ibumu kuwi lho. rangkul-rangkulan. Ora ketemu sewengi wae ibumu ki jan wae. Bingungi ya. Ya ora. Ayo nek ora ketemu mek pengen padu. Bareng ketemu kok ya ming padu. Ini Tapi ora padune ana bedane. beda-beda. Wes we.
Ya men suwe kok. Njak ditangkap kon dilit. Nek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wis lungkrah. Iya. Ayo. Masa minggan kengla goleki si podang jenar empuk jeru Alah, kowe bodol e domong wae. Aku malah tok ladeni. Mbok gleleng ki sesuk nek wis do tukul. tukul apane iki Wong wis ra gacor kowe kok bingung. Kuwi iki apa ta? Manuk. Oh, istilah manuk ki nek brodol ki mesti ra gacor. ngoten. Wis tukul. Iya ta? Nggih. Simbah iki agek tukul. Lah niku manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jiwus kan Mbah? Hah? Jiwus. Ya wis. Ora Nek gacor ki tegese manggung terus kuwi to. manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk malah. Ya rasa Ora ngono. Oh, ngono. Nek nuding ki rak ya sing becik ono nuding kok karo dalane. Lah marep brana. Kurang ajar iki. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Ancen cah cemburu ki werna-werna kok. Ngono kok ya. Kaya aku karo kowe mbiyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbak? Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu. Nesu lah aku ra oman. Sing jaipong ke ya bar lara kae. Sakit Lara apa, sakit apa? Mas? Sakit hati. Wis biasa lara tua. Piye kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwol. Duwe. Bener tok tambahan mas saya berat. Berat liragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Buntel godhong kok ya. Wo. Kayak penyanyi saiki. Lah iya. Ya, coba. Pargo nggih, Mbah. Ayo Mbak, Pargo partai Mbak. nggih. Ya. Ben sehat. Kompak dipadake. Simbang. Gonmu sing ndi Ayo, Mbah. Simbang Ini nek tak contoni kudu padha lho ya. Heeh. Mriki jenengan mriki. Kono wae apa?